Aja sumelane ngati yen tiba sakingan saremo Wis aja wangun hey muni ing bang wis katon yang surya Ya Allah Gusti Bime sakake nyorot eka laro. sakake Kendang bintang Jawa. sakake wonge Sakake Bime aku wong Ya, gak gelem Bime niku. tolah-tolah ya, Gak Rin, iso ya. tolah-tolah. wis salahin gak apa-apa bime mati prana gak apa-apa matur suwun tesih wonten sing nenggani Masih banyak. Wilujeng dalu selamat malam Malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, sing arep malah seragam sekali. Karo awak dhewe. Goro-goro ngakone cah iki apa mulane ditinggal penonton aku ya Allah ya Allah. Ki apa sariman kowe? Sariman iku apa marai? Sariman tukang syuting apa sariman sing guri? Seneng guri to, Sa? Nggih matur sembah nuwun kula aturake kagem menjanjikan menika sing kagungan kersa. Pak Tek. Tak tutuk lho Pak Supri. Pak Supri. Pak Supri dalah Bu Lis. Nggih. Maksud kan Pak Tek iki apa? Ana turut mengundang Pak Sutekno. Tamu undangane to sing Nggih. duwe gawe tak ya Pak Pri. Nggih, nyetake Kang Putra Dik Fadil. Nggih. Wis bubuk paling. Wis bubuk keselen Ya Pak wis. Gajah. Weane sing paling apik kanggo Dik Fadil ya. Memang tinggal endi, Mak? Ya lho Mama iki urung genep 70 iki Ngantuk. kok. Alah ije bentire ngono kok iso ngantuk. Terakhir kok iso ape kulaan kowe ya. Ape kulane pasar iku Sam. Lha iki mbah aku ape nang ndi iki lah ya ya. Padhae mantuk. Nggih pokoke berkah barokah anggenipun duwe gawe, Pak. Nggih, Bu. Pak. Mugi-mugi rezekine tansah lancar, berkah lan barokah kata Amin. turah-turah. Pokoknya Dik Fadil tambah pinter. Apa yang jadi cita-citanya semoga tercapai. Tercapai. Ibu-ibuku yang pesan enggak nyewa terus bantuan ya Bu. Nggih. Ngantuk-ngantuk lampet ya Bu. Gue emang api ngene gak ana sing Nggih Bu, ngedepi. eman-eman Bu sesuk wis ngaleh. Wis sesuk wis ngalih watu Bu. Nah, ayo diaturi teman-teman pamundutannya. Apa? Kopi jahe teklek-teklek. Monggo monggo. Tayuban sik, Oh, Dik. Pak Rahman. Mumpung wonten pamundhut saking Pak Rahman, menika saking Cabian sering ya. Ya. Piye le, ladu aja jahet, ladu karo pacarku ladu. Ladu iku terakhir jahet kok iso. Biasanya tak kok nyorot penonton, kok penonton ya gak Gak ana penonton lho, mulane sing disorot. Eh. Terakhir sentimen tukang lampu gendut iku kok. Ndi lek wonge leh. Kan lho gurine watono, ketok gudi ngono kok ora ram. Sing ketok lu gatron ndek malah gak ketok. Lho. Kok kualek ngono. Mas Ari, kesel. Yuk, cus, monggo, Pak D, kopi, jahe, teklek. Mas Dona romantis banget deh. Lho bawa cewek ta? Iya dong. Aduh sakit hatiku loh Mas. Tali dengan suara mungkin nggih. Yuk. Ayo deh. Ora lo guyon lo ya. Mas, guyon lo Mas. Radio Sutrisno Waranggono. Pak Gun,
rasa enak seger lan magleke gawe marame ngati ayo padha ngombe kopi jahe balaku jan jadi sing pegane ayo endi ya Gak ono, nangnya Mas Aris toh. gak ono yuk Jas. senengane tayuban cuy atur jumateng sedaya tamu undangan lho iki nang kene Loh, Ndi wong iki itu? pasukane ning kene tapi kok gak ono rom, best team rom. Hai. Ayo Cuk, kowe Cuk. teklek Pak D Sandal lemping di Cuk. Ya. yo wahyu manggala digoyang Hae, hae. Jas. goyang yo digoyang yo yo bergoyang goyang bese plastik lho nambe iki lho bunyaku digoyang se Jas. Aja kleru tampon iki gending saketara Hae, hae. Jos. Terus. remudeni ngendi wae ora beda lanang rambut panjang sing putri celana cekri Hae, hae. Jas. Hae, hae. Terus. Jas. Jas. anak bojo keleleran man sariman So. So. Hey, hey. Ho, ho. sampun nggih Pak Raman Apa iki? Oh, iku Ucup lagi pemanasan. wala-wala yo karing ojo pemanasannya jane mang jam 10 Cuk Woi, jak klenger teparno. yo ora mau pemanasannya nggo yo mimi aku Oh, Mimi Aqua. sampun nggih kula ngaturi Pak Raman ugi ngene sing tuwa-tuwa ya Nggih. tamu undangane Pak Ae sing duwe gawe Nggih. alhamdulillah iki masih malah nembe do lungguh Masih yo nembe ramu. bapak-bapake nembe do lungguhan iki nek ngono ayo do dilanjut wae ya Ayo. lagunya saya campur sari tali Tali ini ini asmara ya asmara. Mas Sari tali ini asmara Mas Sari yuk monggo diaturi spesial buat Mas Dono juga Mbak selain Mbak Lucy Mbak Lucy. oke yang dari Kudus jauh-jauh Ya. makasih ya kehadirannya ya yuk monggo ini yang nyanyi siapa Milih Mas. Mas Dono monggo pilih Mbak Indah Mbak Menyok Mbak Minyak. Mbak Menyok Say Rabatare Gufroins Bos muda Mas Dono. Iya Hey, ha. yang dari Berawan bosnya gampang ibu matur sembah nuwun nggih ratine nggih mugi berkah barokah Hey. Oh
besar polis niki mau kirimannya anti bocor. Pas banget ya Ram ya. Ya kue sing bocor, kue Aku wanita bar normal bocor. angger sasi bocor. Lah nek aku nih terus anggur Bu iki kok gak tau bocor, Bu. sing tak tambal apa? Lanang iki kok ora tau bocor mbek singe wedok Kok ngene. genteni ya 7.500 lah. Lho, adek mbok dol. Regane lho 4.000 kok mbok dol 7.500. Ya biar aduk bati 3.500. Gak ono sayap ya ora. Gak ono sayap. Gak mlese kabeh. Oh dondomi wae sayap dhewe ya. Nggih matur suwun pasukan ibu-ibu nggih. Nyuwun sewu saking Bos Surip nggih. Bos napa? Bos plastik. plastik. Nyune kok Sing ditukani umah nek kulaan plastik. Iya nyune Roro Jonggrang kali Mas dukun Joko. palsu. Nyuwun sewu sing dukun palsune kula gak kirangan mboten ngerti lagu napa niku ya. Dukun ya. Nek dukun asmara aku ngerti ono tapi aku gak do. Dukun palsu iki kirangan. Iku Mas. Wis gak lah aku gak iso. Sumanding. Diganti Sumanding. Enggak, mang nyune Oh, dhewe-dhewe beda-beda. wonten Sumanding ya wonten Roro Jonggrang. Iku dukun palsune aku kirangan tak aturi Roro Jonggrange ya. Nggih. Ya Mas, Roro Jonggrange Mas. Apa alamat palsu? Kemana? Asik. Maksudnya iki kemana? Aku usah nambele. Iya, kepingung nambale dia ora ana sing bocor kowe. Saya. Apa Mas? Titip kangen, ana duite. Yo bar Bikin main sedih ya. deh lagu itu deh. Padi bar main. Sawer no kene lho, Bro. Iya engko ya. Engko. Roro Engko Jonggrang. pajar. Maksudnya enggak ketopraken. Monggo. Sing kon jadi request apa ora? Iko basa iki lho, basa sing iki lho, basa apa lho, Mbak Ton? Mas apa? Sing tau nanggep awak dhewe iki lho. Balane Pak Peng. Oh, sing kok kesal. Iya. Busen. Mas Yoyo, ya. Om Yoyo. Mas Yoyo. Mas Doyo. Monggo ya. Adek kene Roro Jonggrang. Mas Doyo. Ayo Mas nyawer Mas. Bocor. Asik. Pak Gun, Sugeng Dagu Pak Gun.
pun baru. Hey, Aja ah, kapandung ngakon duwit kebono. Candi sewu sunyi kudu dadi. iya condang panggonmu aku. Hey, Sampun matur suwun sangune saking bose nggih. Bose plastik. Sagenan niki mau ibunda-bundaku terus tuan rumahe sampun diparingi kalung apa i? Kalung uang plus anti bocor. Anti bocor, Iya, bocor. bejane sing bocor anggere Iya. sakjane. Ana apa le? Ana apa le? Ana apa le, Mas? Ana duit. ana duit ta. Dalam Sumanding. Sing nyanyi dari situ boleh dong. Apalagi kalau nyanyi apalagi Mas. Kompak tim nggih. Paling balane bahasa Daya iya. Nggih. Lagune apa In? Ada Ada rindu? ana dirantai, man biasa semanding. Dirantai sih ya sing rada kalem ya. Enggak Mas Ari? Ojing Mas. Ben mengangkat suasana. Iya loh, Mas, ben anget Mas. Iki koyoke hening sekali, damai sekali. Halo. Umpama gerejakan Banyuwangi Mas Dwi. Mas Dwi sabar ya Mas Dwi ya. Mungkin diaturi coba ya. Monggo, aku tahu bahasa plastik saya sudah ya. Sesuk ae. Terus sesuk lah. Siap, aku selalu siap. Saiki kadang sesuk aku nyoh pokoknya. Monggo. Gomu besok. hey, Jadi malam berlagu sepi mengiring rawan dalam taman hati. Gelisah menanti kau kembali, manja menagih bujukan di sisi. Wases. Akan cintaku dirantai digelangi rindu. Apa Mas? Sehingga kan diri sanggup Kompak tim kesong, ya. kepadamu. Masih ada geger. hey, Dosamu ku anggapkan debu, bisa diterbang angin yang lalu.
fan-fan kita banyak sekali yang, Yang masih merantau ya? berlayar hadir apa meneh nang kota tetangga di negeri tetangga banyak sekali. Iya. Wis dengan wae sehat kabeh, Amin. duite akeh ngono ndang ngulih ngono ya. Spesialnya adik sedilitan juga aja lali pokoknya adik tadi ben seneng atine. Ana apa, Bro? Ora, tak kira ono imbawan. Yuk, Sumanding Mesari spesial tuan rumah nggih sing nyuwun karo kompak tim ya. Nyanyi, kok. Kompak tim sing saka Kesop Piyambak. Monggo bosku. Kene bos, mike bos sampean duwe mik dhewe wis kok. ora guyon, ngono nek anggap tenanan. Yuk, Mas. Kompak tim.
Sumanding dalam abang. Apa nih payu ninggal katerusan mau? Terusin, oh iya. Kok gini terusin aku teater sama gurih. Ami kundi sing sijine. Aku ning guritan koso. Aku ya gak diwenehi tak kira arep didol. Kok bingung iki kok lek. Kok bapakmu tak cangkingno kondorone? Sing anyar. Yo ya lek gentong yo. Sing bayar sapa? Sing mbek Mbah Mogong aku sing jupuk. Gelem aku. Ya. Aku untuk request gak sesuk ganti warnane ya. Moh aku ngene iki nek suwi-suwi. Ganti sing zebra. Kowe njaluk sing zebra, aku polkadot. Oke, cocok Ya lek gentong ya, aku polkadot pink. Mas Damian ya Allah kangen banget suwi gak ketemu Mas Damian ya In ya. Ya apa ketemu terus, Ron? Iya. Kowe iku gak ketemu sedetik ya kangen kok. Aku kumbuh kok nek wis kadung ya. Mas Ari ada iku era teman biasa. Lah yang teman biasa. Saiki main kode-kodean ya kowe ya. Angil iki agak kan wangi lho Mas. Teman biasa. Dikira apa artinya malam minggu dek? Iki lagi malam Jumat kok, Mas. Yang tidak mampu dek. Iki ya. Malam Iya. Oh iya. Ana apa? Apa? Teman? Ya. Apa, Mas? Ijol. Yuk, susu ya iki. Ijol ya. Yuk. Monggo Mas Ari, teman biasa. kok ana bakal sego nelpon iki sapa? Bakal sego nelpon iki sapa Man Sariman? Aja bongkar lho, Man. Oh, kowe lho, Sam. Bakul sego. Sini.
digasaki Joko ki senengane digasaki nek Lho, isin lho malah In. teleponnya mbok tampa kuwe ya. Aku gatel nek ana telepon Ini gak tak tukaran angkat. piye ngene iki? Pokoke sapa ae HP-ne sing anggere ana telepon tak angkat. Mbok kok. Udah medeni. Kita punya punya teman biasa sama Iya, ya. sudah ya, Mas, ya. Nanti saya saka mereka nggih. Nggih, Gerejekan Banyuwangi. Banyuwangi. Monggo Mas Ri, diatur ya. Wis saged sapane kok aku kararan tak klarifikasi kok so. Terus aku tak bagi pitongnya mangates man kok iso. Yo. Gerejekan Banyuwangi nggih, Mas Prapto. Om PC. Ayo Dino Din. Hey, ha.
semuanya tidak harus tangan tok ya bagus, kepala tok ya bagus. Tapi tangan ya aja ngono ta, Sang. Pinggiran. Ngene lho ya penake kaya embo kok iso. Itu namanya Bener. Rai ini ku penake sambung. ini namanya adalah goyang. Namanya goyang apa ini ya? Mengundang Mas Damir. Nanti kebahan iki. Bisa dicoba, Mas. Tangan miring pinggiran. Rasa nyata, nah. Pinggir. Ram aku baca loh. Kandane kasa. Aku Pikiran ngomong tekan aku. dindi. Iki aku ngundang saya sunat. Teles iki, teles iki lho. Ngundang saya sunat iki. Aku mbok dikudang. Aku udah ngomong lanang terus kowe iku. Buta. Yuk, ninggalkan terus Mas Hari. Sabar ya, Mas ya, bar iki kasunyatan. Ayo sayangku cintaku sing ayu-ayu dhewe. Iki kudang, aku ora mbok kudang. Iya kok tak kudani. Pak Ani tak kudani. Ya mangga, just dia mau butuh tik aku. Oke, oke. Hai. Pendek, kayak WMT.
Makasih DRD Samun ya. Iya, sesok dino apa lah Cin? Jumat. Sekolah ya. Praya. Warah-warah nih ndak Gak. Mas ya Allah, marai bocah arek kok gak sekolah. Mas